nglebokno niku soalé sing jenenge panyupreh niku sok-sok njau repot iki digawe-gawe dhewe lho ya malah. Sakjane upama ndek gelem ngempet ngono dadi gak repot jane. Wong kepengin duwe sepeda motor regane 10 juta. Saiki ndek duwe sepeda motor regane 6 juta. Duwe duit 5 juta. Nggih. Duwe duit 5 juta, duwe sepeda motor kira-kira lek didol regane 6 juta, kepengin duwe sepeda motor serada anyar regane 10 juta. Sekali wong niku duwe panyupreh. Duwe panyupreh niku kepengin niku wae. Kepengin apa? Duwe sepeda motor rega 10 juta. Monggo keadaane ngoten niku. Sing muncul kepenak napa kangelan? Kangelan mesti piye kangelan siji. Golek wong tawa sepeda motor sing rega 10 juta niki wis biaya. Nomor loro upama telepon ya metu pulsane nggih, upama namu nang omahmu ya butuh bensine. Ya upama wonge sing teko tawa ya butuh nyuguhi wedane gitu. Iku terus wonten mikir ngedol sepeda motor sing rega 6 juta niku. Niki pun muncul beberapa persoalan. Sing sakjane upama gelem dheweke pasrah, alah wis wong nyatane ya isih iso mlaku rega 6 juta. Isih iso mlaku rega 6 juta. Mung sekedar kepingin upama gak keturutan ya ora apa-apa wis. Pasrah wae matur Gusti Allah, ya Allah lek panjen manfaate niki kedah gantos nggih. Panjenengan paringi gampil. Lek manfaate mboten gantos nggih, panjenengan paringi sing manfaat barokah. Ngedelak tenang. Nggih ta. Tenang lek pengen wayahe tuwe. Niku ya ndelalah nek wong mara. Nek wong mara ngene ndak iki nek wong butuh sepeda motor persis kaya nggonmu kuwi. Lah iki nek wong tawa sepeda motor sing kaya mbok pingini kuwi. Wong iki njaluk tukar tambah ora akeh kok, paling 3 juta wis diwehne tambahe. Lho malah penak to. Ngoten niku sering kok nggih, jenengan nggih sering ngalami. Tapi lek pas metenteng kepingin niku sampean dhewe. Golek metenteng wah niku mesti kangelan. Kangelan terus dadi wong asor, mesti wong butuh niku mesti wong sampean dodolan nek ketok butuh ngoten wong nyang niku ndemel gelem sampeyan ora gelem ya wis dadi kalah posisi to nggih. Ngoten. Kalah posisi. Mila saya menika dipun dawaken teng mriki sapa wong sing menempatkan kebutuhannya bersama Allah dan dia berlindung kepada Allah, menyerahkan persoalan seluruhnya kepada Allah, maka Allah yang akan mencukupi dia. Dan Allah akan mendekatkan yang jauh, akan memudahkan yang sulit. Tapi suwali waman utawi sapa wong iku sakana manggon sapa man, anteng manggon sapa man ila ilmihi maring pengertiane man, wa aklilan akale man, duwe tangtung jelimet ditata. Kaya iki pokoke nek mlebu liwat kene carane ngene, ngomong karo wong iki tak omongno ngene, engko mesti ditawakno sakmene, engko oleh ngene, engko dadi. Kok wis sampe udah. Alah niku mengke akhire ketemu nggih. Allah terus dawuh lek kowe wis yakin ya senajan dawuh niku mboten rupa dawuh ukara, dawuh kenyataan sing sampeyan alami. Iku mengke Allah terus ya kono ndang lakone lek kowe yakin. Tapi wong sing nyekel palune aku kok. Dan
Waman sakana ila ilmi wa aqli wa tamadalan tetanggenan sapa man ala kuwati ing atase kekuatane man wa haulihi lan rekodayane man. Kalau dia merasa bahwa kerja keras, ikhtiar, usaha itulah yang jadi tumpuan kehidupan dia, wakala mongko masrahaken wa ing man sapa Allah Gusti Allah dipasarana ila nafsi maring awak dhewe ne man kon atur-aturan uripmu. Tapi jongko rencana kodok kodari Allah kuwi wis paten wis ora kena dinyang. Nungsang jembale kaya ula tapak angin iki. Opat kabit kaya ula tapak angin, muser-seser kaya kitiran. Tak jatahe kowe mung oleh dhuwit 10.000 ya 10.000 tok kuwi sing teko. Beda. Wis senajan kowe itu wae. Niku lek jatah kok Allah niku teko ya bangga. Teko. Niki ora kok berarti kiai muni ngene iki terus turu wae lho mboten ngoten. Tegese hasil dan tidak hasil itu bukan karena usaha dan ikhtiarmu, tapi itu semua adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Ngoten lho maknane ora kok terus turu wae. Ya tumandang, tapi tumandangmu ku ora kok krana nggih ngrubah takdir Allah. Tumandangmu kuwi landasane krana nglakoni perintahe Gusti Allah. Nglakoni perintah niku, mergo pancen jeneng kawula niku kudu nglakoni perintah. Wa qadzalan ngasoraken sapa Allahu ing man, wa harrama lan ngaling-alingi sapa Allahu ing man. Ngaling-alingi taufiqahu ing pitulunge Allah. Itu ngene nang karepe dhewe kono lakon-lakon ana. Wa ahmalan banjur nganggoraken sapa Allah ing man. Falam tanjah mongko ora dadi sukses. Ora dadi lulus apa matalibu pira-pira banyu preman. Walam tatayasar lan ora dadi gampang apa ma'aribuhu pira-pira kekarepane man. Wa utawi iki persoalan iku maklumun wis kinamruan alal qat'i secara pasti. Ngeten iki wis mesti ta. Wong bodho, wong pinter, wong Jawa, wong Arab, kiai dudu kiai, kabeh wis ngerti kok. Lek Gusti Allah kersa ora enek sing iso ngalang-alangi, ya ta? Lek Gusti Allah wis ora kersa ora enek sing iso maksa. Lha niku kabeh ora pun muni ngoten to nggih. Nah, mula lek kowe butuh apa-apa, ndang sadar lek kebutuhan kuwi sejatine minangka pertanda saka Allah lek kowe arep diparingi. Karena kowe arep diparingi ora usah sekakaran ngerebut-ngerebut peparing. Sajane ngoten sajane. Lek sampai kowe wis dikei tondo kok wetengmu wetengmu ngeleh luwe banget, tandane lek rezekmu wis arep teko. Ngoten. Lho saestu niku lek wis ketiga banget tandane wis arep udan ngoten. Niku pun kabeh mun enten tandane. Niki pun maklum secara pasti menususi syariati saking pira-pira nas syariat wa anwa'i tajarub lan pira-pira macam-macame tajarub, penelitian, percobaan. Ini nyatane iki ngoten saestu nggih. Dewi jenengan sing punya nyambut damel nggih. Buwen dinten teng pasar, sing nyambut damel teng pasar iki to. Napa saged sampean mesthekne dina iki aku bati sakmene ngoten saged. Boten saged ta? Boten saged. Ngenten tiang niku kadang-kadang teng pasar blas gak payu sampai dagangane digo mulih. Lho bangsa teko omah cucuk klambi budal wudu salat urung bar wis ana wong kula nuwun. Nganu Pak nun sewu niki kula butuh niki kuwatah dua aja Pak. Lah ngoten pas udah butuh niku nggih sing sampean go mulih niku. Nah saya ngalami ngoten. Jadi sampai tibanya sama ini wirawiri pasar omah ini ya meng dikongkon wirawiri niku wau.
Soal jatah rezeki umpamane tempe sesaman gawa niku nggih jatahe sing wau butuh niku wau. Mulane gak digawe payu mbek Gusti Allah, mergo panjenengan niku dudu jatahe wong sing ning pasar. Jatahe sing arep kula nuwun niku wau. Nah niku napa leh jenengan ngoten terus ana ora usah budal wong ben kula nuwun ngene. Lah napa ki ngerti jenengan? Kan? Nggih mboten ngoten jenengan nggadahi kewajiban supaya wirawiri. Lah wirawiri niku sing penting. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Ora ana barang sing gremet ning bumi kejaba Gusti Allah sing paring rezekine. Dadi anggere isih gelem gremat ya isih metu rezekine. Kultu dawuh sapa ingsun si sinten Syekh Ibnu Abbad nek sing gadah hikam niku wae Syekh Ibnu Athaillah. Syekh Ibnu Abbad dawuh niki padahal soal matlab panyupre niku umum. Panyupre niku nggih umum. Panyupre umum niku tegese kebutuhane wong urip niku sing paling mendasar napa to sakjane. Yang paling mendasar apa? Selamat. Nggih. Mangan itu sik dereng kebutuhan mendasar niku sik semi dasar ngoten nggih. Mangan oritel ora selamat ya ora penting dadine mangan. Terus mangan malah mati bar mangan. Campuran racun kok nggih. Butuhe wong niku selamat. Nah, selamat niku nek wong sing percaya karo akhirat selamat iki ora mung ning donya tok to. Nek wong urip niku butuhe selamat aja sampai mati, iku ora mungkin. Wong lakon kok jenenge rina mesti ana wengine kok. Jenenge padang mesti ana petenge, jenenge urip mesti ana patine. Lah itu sudah sesuatu yang harus terjadi. Nek ono kebutuhane napa? Lah mboten niku to nggih. Berarti kebutuhannya wong niku sajane duduk ben urip terus mboten. Butuhe niku selamat, urip sing selamat, mati sing selamat niku butuh lah. Kebutuhan sing kaya ngoten niku jenengan goleki dhewe mboten saged. Mesti angel. Dados kebutuhan sing jeneng kebutuhan iki ngomongane kebutuhan iki matlab niku. Sing disuplai wong sajane kadang-kadang niku ndemel. Wong udan butuh miyuk, perlu apa ben gak telas. Ya nek mau telas ngono ya nyapa to. Ternyata akhirnya diurut neh. Terus ora apa-apa sing penting gak lara. Oh iya wis. Nyapa kok butuh gak lara? Ya biasane wong nek lara terus mati. Nek ngono butuh mugi ben ora mati to. Oh, tapi wong mati ku penting kok. Nek gak mati malah gak iso tumbuh maneh. Mergo nek bar mati ku urip sing luwih dawa lah kuwi sing sakjane wong sing butuhnya apa sing dibutuhne wong apa selamat iku lho. Selamat.